bayaran buat carane ngono ki. Lah jare wis rampung. Mas bawone wis. Oh alah, kowe iki ra mbok jlentrekke sisan. Rumah saku ndak kowe ning Lek Waldi kok rumah saku kok nganu men ngopo to kowe iki? Ngopo? Di, iki lho Lek. Piye tok kowe kwalik to? Oh iya. Kwalik kok di iki lho Lek iki. Rena sakmenika pun sungkem dereng. Iya. Pripun? Pun sungkem kali Kang Waldi dereng. Oh sampun, Wis. sampun. Ya gelem kono sukemi. Ora gelem ya. Ora gelem jane ngopo? Jijik mesti karo kowe. Ora gelem. Lah apa? Oh iki ngopo to Rin cuma ngendas-dasi ngono iki jare. Ya mangga diperaturaken. Walik-walik ya. Dadi kualik-walik to. Lah ya piye? Mau urung-urung wis dikenani sawan bendhe iki mau apa? Wis salah sik. Janjane ya. Yuk. Sastra Budaya Aiko Audio Yako Sote sampun, sih. Sampun. Iki entuk separo ya. Mangke sak lembar, kudune 2 lembar. Kudune 2 lembar. Nek Walti kok arep request apa, Lek? Apa, Lek? Walti napa? Request apa? Roro Joko. Kembange wis tak puji ora? Kembange jeh. Wis akeh. Ya wis. Ah, ngopo? Bobo aku dadi kowe iya ngene ngono. Tak gaweke tali. Tak gawake tali. Babat. Oh iya. Babat. Bongkok go nang pasar. Opo ngomong aja. Gawe lemek turu. Kon ge lemek turu. Yuk.
kok Lek tenanan. kok rumpet tenanan men kok bait loro kok apa kono ayo. Bait loro ki apa? Apa Brin? Wes Brina malah kayak wes kayak kerembuk utan kae. Mbak Eka. Bait loro niki apa? Oh, Oh, tenan to. Apa? Mau apa leh mau bedheke aku. Lah yo kene yo kleru kok yo melu blasar. Tak yen Lho, tenan kene sadar manut liwat. kok. Yo terus kaya. Apa loro kok salah? Saung. Anjih, garis sithik lho jerit. Ambung kesan ya. Dampung kesisan. Sing nyut heeh. Sing nyuting rene, ayo rene. Musik ge ono wong liwat akeh. Derek. Katon, yuk. Sampun katur ngimpi si Sandine Rin aja linggih. Yo, aku ngerti sampean kuwi. Ngopo to?